Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abai ummahati wa dhurriyyati wa ikhwanih minan nabiyyin al-mursalin wa li kullin ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumil arwahi a'immatil arba'atil mujtahidin ashabil madhahibil arba'ah muqallidin wa nasyadin sholihin sufiyatil maqna syarikil ardi ila magharibiha bahriha wa bilajil hadrati jami'il awliya ulama wa alifil qutub ila ta'ala khususan al-habib Abdullah bin al-Haddad usuli wa furu'i anna Allah yadhashim rahman maghfirah bil jannah bi rahmatih kumil hadrati jami' masyaihina masyaihina Nahusan bahiyatul karimi marzuki tahal marasal marzuki ma'asun jarih wala hadrati jami'il awliya al-ulama khususan al-maghbur fi darutul agung baharatan abdul fattahi wa birasirati lukman hakim ya mustaqim al-jal mustaqim masyaruf syafi rahman ya liasunan jami'il awliya al-ulama khususan al-maghbur wa jami' abaina wa min khalatina wa min amadina amadil baldah minal muslimat wal mula khususan jami' iman ta'allama man hadara fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hikmatu ats-tsalatsatu was-tsalasun. Al-hikmatu tawi hikmah as-salisatu kang kaping 3 was-salasun lan 30. Qala radhiyallahu anhu man ahmala sidqa haitsu yakhaf ista'malal kadzib haitsu yarju. Man utawi sapane wong iku ahmala ninggal sapa man as-sidqa ing jujur haitsu yakhafu ing dalem sekirane wedi sapa man istakmala mongko nggunakake sapa man utawa nglakoni sapa man al-kadziba ing goroh haitsu yarju ing dalem sekirane ngarep-ngarep sapa man. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalatu wassalam ala syarafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Al hikmatu tsalitsah wassalasun, hikmah yang ke-33 saking hikam al-Haddadiyah dawuh-dawuh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Qala radhiyallahu anhu, Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dawuh man ahmala sidqa haitsu yakhaf istamala kadzib haitsu yarju. Barang siapa yang meninggalkan kejujuran haitsu yakhaf di saat dia khawatir atau di saat dia ketakutan istakmalal kadzib haitsu yarju, maka pasti dia akan berbohong ketika ada harapan. Hikmah yang ke-33 niki simpel akan tetapi maknanipun menika panjang, maknane niku lebar. Man ahmala sidqa, barang siapa
yang meninggalkan jujur, ketika dia khawatir, ketika dia takut, misalipun enten tiang niku ketika dalam kondisi khawatir, takut, akhirnya dia meninggalkan kejujuran, pasti orang ini ketika ada harapan dia akan berbohong. Misalipun enten tiang, orang yang punya masalah, tiang sing duwe masalah, kemudian kalau dia jujur, dia takut akan terkena dampak dari masalah niku wau. Maka ketika dia misalkan punya masalah, dia takut berbuat jujur, maka secara otomatis ketika dia merasa ada harapan, dia akan berbuat bohong. Dalam bab niki Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad ingin mengingatkan kepada kita semua bahwa tidak benar prasangka sebagian orang berbohong itu menyelamatkan. Itu tidak benar. Yang benar adalah jujur itu menyelamatkan. Jujur itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun kelihatannya pahit, tetapi jujur itu akan menghantarkan dirinya kepada kemuliaan. Jujur itu bisa menghantarkan seseorang kepada kemuliaan. Maka jangan sampai kita tertipu dengan pemikiran sebagian orang yang mengindikasikan bahwa jujur itu menghancurkan. Jangan percaya. Jangan percaya ucapan sebagian orang berbohong itu bisa memberikan keuntungan. Itu tidak benar. Tidak benar. Sebagaimana sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, "Alaikum bisidqi. Fa inna sidqa yahdi ilal birri wa annal birra yahdi ilal jannah wa ma yazalur rajul yasduku wa yataharras sidqa hatta yuktaba indallah siddiqon." Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ngeten, "Alaikum bisidqi." Hendaknya engkau senantiasa berlaku jujur. Hendaknya engkau senantiasa berlaku jujur. Kenapa ya Rasul? Fa inna sidqa yahdi ilal birri. Karena jujur itu menunjukkan kepada kebaikan. Jujur itu menghantarkan kepada kebaikan. Wa innal birra yahdi ilal jannah. Sedangkan kebaikan itu menghantarkan kepada surga. Berarti natijahe utawa kesimpulane dos pundi? Jujur menghantarkan kepada surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Jadi kita diperintah nih kalih Kanjeng Nabi, hendaknya dalam setiap kondisi, dalam setiap keadaan, baik keadaan longgar ataupun tidak, hendaknya kita berlaku jujur meskipun kelihatannya pahit, meskipun kelihatannya tidak enak, meskipun kelihatannya kalau berbohong itu enak, jangan percaya.
Jangan. Jadi kita hendaknya istiqomah dalam kejujuran, berlaku jujur dalam segala keadaan. Sebab percayalah kepada Allah, percayalah kepada Rasulullah. Kenapa? Karena Rasulullah sampun dawuh, fa inna sidqa yahdi ilal birri. Rasulullah memerintahkan kita semua berlaku jujur dalam segala hal. Gunakan jujur itu sebagai senjata kita dalam keadaan nopo kemawon. Karena jujur niku menghantarkan kepada kebaikan. Wa innal birra yahdi ilal jannah, dan sesungguhnya kebaikan itu menghantarkan kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Berarti natijae jujur itu bisa menghantarkan seseorang kepada surga Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yazalur rajul yasduku wa yataharras sidqa hatta yuktaba indallah siddiqan. Dan ketika seorang itu terus-menerus jujur dan berusaha untuk jujur, sehingga akhirnya Allah Subhanahu wa taala menulisnya sebagai seorang yang siddiqon, orang yang banget jujure. Wa iyyakum wal kadzib, takutlah kamu berbuat dusta, atau takutlah kamu kepada perbuatan dusta, berbohong. Ojo sampai ngapusi. Kenapa ya Rasul? Fa innal kadzib yahdi ilal fujur. Karena kebohongan itu menghantarkan kepada perbuatan buruk. Wa innal fujur yahdi ilan nar. Dan perbuatan buruk niku akan menghantarkan kepada neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma yazalur rajul yakdzibu wa yataharral kadzib hatta yuktaba indallah kadzaban. Tak henti-hentinya seseorang niku berbohong dan terus berbohong sampai dia ditulis di hadapan Allah sebagai seorang pembohong. Ini dawuh Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi Kanjeng Nabi sampun maringi rambu-rambu nek kepingin mlebu swarga, kepingin sampai kepada surga, maka hendaknya kita itu berbuat jujur, karena jujur itu menghantarkan kepada kebaikan, kebaikan menghantarkan kepada surga. Sedangkan bohong itu menghantarkan kepada keburukan. Sementara keburukan itu menghantarkan kepada neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan harus kita pahami bahwa perbuatan buruk itu kalau dilakukan, dia akan mendorong berbuat buruk yang lebih parah. Misalnya ngeten, ada orang pertama kali berbohong, dheweke mung jajal, alah amen jujur ya wis sekali-kali tak bohong. Ketika dia berbohong satu kali, kok kemudian misalkan satu kali niku selamat rakonangan, maka setan akan membisiki, akan terus mendorong dia untuk berbohong yang kedua kali. Kalau berbohong yang kedua kali sukses, maka akan mendorong lagi berbuat bohong yang ketiga, yang keempat, sampai seterusnya. Inilah yang dimaksud dengan dawuh bahwa orang itu kalau berbohong itu akan menghantarkan kepada perbuatan buruk, dan perbuatan buruk menghantarkan kepada neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketika seseorang berbohong satu kali, pisan tok ngapusi, maka bohong satu kali ini akan mendorong dirinya
bahasa Jawane niku napa? Napa bahasa Jawane? Ketagihan. Basa Jawane ketagihan. Kalau sudah berbohong satu kali, maka perbuatan buruk ini akan mendorong dirinya ketagihan, pengen ngapusi yang kedua. Kalau ngapusi sing nomor kalih niki napa? Berhasil, maka ini ketagihan malih akan berbohong yang ketiga sampai akhirnya dia itu menjadi seorang pembohong, ditulis oleh Allah Ta'ala sebagai seorang pembohong yang kelak akan dimasukkan ke dalam neraka Allah. Na'udzubillah min. Niki lho bahayane niki. Makanya nek kaidai tiang Jawi niku kullu syai'in minal kulino wal biasa. Segala sesuatu niku tergantung kebiasaan, tergantung kulinane. Maka orang yang sekarang jadi pembohong besar itu dulunya mungkin orang langsung ujuk-ujuk jadi pembohong besar mboten loh. Mungkin awalnya mung jajal, alah tak jajal ngapusi pisan loh. Kok berhasil? Akan mendorong malih, ngapusi nomor loro. Akan mendorong malih. Sami kalian enten tiang ketagihan nopo lah nggih, ketagihan misale kopi ana ya. Nek kopi sik apik. Misale nek wong pertama niku biasa, kalih kopi niku biasa, artinya ora ketagihan nemen. Mung jajal ngoten tok. Jajal kok sik urung patek ngrasake nggih. Terus pengen jajal sing nomor loro, pengen jajal nomor telu, ngopi. Suwe-suwe akhire nek wis terus begitu suwe-suwe ketagihan mboten? Nggih, kadang ra ngopi ngono rasane mumet ngoten ya. Tapi sik apik wong kopi niku sik sae. Terkadang enten malih tiyang niku iki ketagihan sing kurang apik napa? Enten tiyang asale mboten ngerokok. Mboten ngerokok. Kemudian dheweke niku mergo roh kancane ngerokok dhek njajal. Pertama urung ngrasake enak. Dereng, terus cuma enek koncone dhek melu-melu. Terus kok berhasil, pengen jajal malih, pengen jajal sampai akhirnya dheweke niku kecanduan. Kadang enten tiang niku sing sedina sampai entek sak pak rong pak nggih. Naudzubillah mesakne ngeten niki. Mestine duwite luweh manfaat digunakne sing liyane. Nggih. Niki ngoten niku. Lah enten malih tiyang niku naudzubillah, tsumma naudzubillah kecanduan narkoba. Niku asale ora kok ujug-ujug kecanduan mboten lho. Enek wong sakniki kecanduan narkoba, kan teng berita-berita wonten to? Lah, enek wong kecanduan narkoba. Ngoten niku apa ujug-ujug kecanduan mboten? Awale mboten ora ujug-ujug kecanduan, awal mulane tiyang ngoten niku biasane pertama ya kekancan ora tahu dhek kenal narkoba, terus akhirnya kekancan karo delalah wong sing seneng narkoba, akhirnya dikon jajal pisan. Kemudian akhirnya kapan malih ngoten kumpul karo wong sing elek-elek ngoten niku terus akhirnya pengen jajal malih, pengen jajal meneh. Jajal nomor loro ndorong jajal sing nomor telu pengen sing nomor papat, terus terkadang nek ndak konangan ngoten niku sok akhire kecanduan. Lah mosok wis kecanduan dheweke bingung ra duwe dhuwit akhire nyolong dan seterusnya naudzubillah. Akhire nek wis kecanduan terus ngono kuwi enek peribahasa sepandai-pandainya tupai melompat akan jatuh. Artinya apa? Mosok dhek wis kecanduan sering lakoni ngono nggih, akhire mergo niki dilarang agama ya dilarang pemerintah, maka akhire suatu saat dheweke kecekel. Ya kecekel secara agama dosa, narkoba niku secara negara ya dilarang. Kula akhire wah memprihatinkan mesak nih. Lah awale jane ora kok langsung kecanduan ngoten mboten asale. Tapi mergo napa? Mergo
jajal niki wau. Nah, walhasil dos pundi? Walhasil perbuatan elek niku nek dituruti kepinginan elek, kok dituruti satu kali, dia akan mendorong perbuatan buruk yang kedua. Terus dituruti malih akan mendorong perbuatan buruk yang nomor 3, yang nomor 4, yang nomor 5, sampai akhirnya Allah menghinakan dirinya lek ra tobat. Konangan, ya toh. Sami seperti kados dene wong sing ngapusi. Wong ngapusi niku lek pertama mungkin ya ora konangan. Enek wong ketoke ndak tahu ngapusi terus ngapusi pisan. Niki ndak konangan mungkin. Mergo dheweke urung kondang wong tukang ngapusi. Tapi ketika dia berbohong satu kali kok berhasil, maka ini akan mendorong yang kedua, ngapusi sing nomor loro. Ngapusi nomor loro kok ndak konangan, mendorong ngapusi nomor 3 sampai nomor 4, nomor 5. Pokok enek kesempatan dhek ngapusi. Pokok sekiranya ada keuntungan dheweke ngapusi, sampai akhirnya Allah menghinakannya. Akhirnya suatu ketika pasti konangan. Kalau dia seorang pembohong, dibuka oleh Allah Ta'ala aibnya, dia seorang pembohong, akhirnya wong podo ngerti kabeh niki nasibnya akhirnya mesakaken nggih. Dia dijauhi masyarakat, segara wis ndak dipercaya dan lain sebagainya. Inilah awal mula kehancuran menika. Mula Imam Haddad ngajak kita sedaya niki dari hikmah sing nomor 3 kalih, intine hendaknya kita niku terus menerus dalam kejujuran. Hendaknya kita gondeli saestu jujur senajan secara napa? Secara kasat mata aku kok nek jujur ndak penak iki. Masih ngoten tetap jujurlah. Sebab di dalam jujur itu ada keselamatan, ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Mula dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala dawuhaken dos pundi? Allah dawuhaken ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Surat Taubat ayat 119. Allah Subhanahu wa taala dawuh, ya ayyuhalladzina amanu, he wong-wong sing padha iman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah taala. Makna takwa niki imtisalul awamir, lakonono perintah-perintah Gusti Allah, wajtinabun nawahi, dono larangan-larangane Allah. Terus wakunu ma'as-shadiqin, jadilah kalian semua bersama orang-orang yang jujur. Niki perintai Allah Ta'ala. Kita harus yakin bahwa keselamatan itu ketika orang ditolong oleh Allah. Keberuntungan itu ketika seseorang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten lho ya. Jadi keselamatan, keberuntungan, kebahagiaan itu manakala orang itu dicintai oleh Allah. Nah, kita dicintai oleh Allah apabila kita melakukan perintah Allah. Di antara perintah Gusti Allah dos pundi? Wa kunu ma'as-shadiqin, hendaknya kalian semua bersama orang-orang yang jujur. Niki lho. Bersama orang-orang yang jujur. Allah Subhanahu wa taala dawuhne dalam ayat niki bersama. Wa kunu ma'as-shadiqin. Mboten kok langsung dawuh wa kunu minas-shadiqin. Jadilah kamu orang-orang yang jujur, mboten. Qur'ane dawuhne wa kunu ma'as-shadiqin, ma'a artine bersama. Kenapa kok Allah dawuh wa kunu ma'as-shadiqin?
Karena jujur ini proses. Jujur ini sifat mulia dan merupakan salah satu sifat Rasul. Sifat Rasul napa? Sifat wajib Rasul pertama sidik, gitu, jujur. Kemudian amanah, dapat dipercaya. Tabligh, menyampaikan. Fatonah, cerdas. Itu sifat Nabi. Sifat wajib Rasul yang pertama sidik. Sidik itu artinya jujur. Maka jujur ini merupakan sifat mulia. Kenapa? Karena Allah memberikan sifat ini kepada Rasul. Mula wong jujur niku orang yang punya derajat. Nah, karena jujur ini kemuliaan, tidak mudah seseorang mendapatkan kejujuran. Tidak mudah, angel loh jujur niku. Angel. Nah, krono jujur niku sifat mulia, tetapi memang kenyataane angel, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya kita bisa jujur. Bagaimana? Kekancano karo wong jujur. Mula perintah Allah ayat Qur'ane wa kunu ma'as shadiqin. Wa kunu ana sira kabeh iku ma'as shadiqin. Bareng bersama orang-orang yang jujur, artine kekancano karo wong-wong jujur. Allah ndak langsung mengatakan wa kunu minas shadiqin, jadilah kamu orang-orang yang jujur. Ndak langsung ngono sebab angel. Maka proses supaya kita jadi orang yang jujur, maka langkah pertama usaha kita nopo? Di samping kita berusaha, kita berdoa, minta kepada Allah supaya diberi kemuliaan, supaya ditolong bisa jujur. Di samping niku usaha kita supados Allah memudahkan kita jujur nopo? Awake dhewe kekancano karo wong jujur. Sebab kalau kita misalnya kita niki urung patek jujur, umpama kita durung patek jujur, tapi kok kita bergaul kekancan karo sing wong jujur, maka lama kelamaan kita akan menirunya. Brentek sifat jujur niki brentek kepada kita, ngoten lho. Lama kelamaan masya kita niki duduk wong apik, durung apik, misale ngoten. Kok awake dhewe golek kanca wong apik, maka lama kelamaan kita akan jadi baik. Mula enten dawuh dos pundi? Dawuh para ulama, man sahibal akhyar ja'alahullah minal akhyar wa in kana minal asyrar. Sapa wonge gelem kekancan karo wong mulya. Man sahibal akhyar, sapa wonge gelem kekancan kalih tiyang mulya, ja'alahullah minal akhyar, maka Allah juga akan mentakdirkan dirinya menjadi orang mulia. Wa in kana minal asyrar, senajan awali dheweke niku wong elek. Enek wong elek, enten tiyang sing dereng sae kok akhirnya dheweke kekancan berteman dengan orang yang baik, orang soleh, orang mulia, maka Allah lama kelamaan akan mentakdirkan wong sing kurang apik mergo kekancan karo wong apik akan jadi baik. Mula lek teng taklimul muta'alim didhawuhaken dos pundi? Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yak tadi. Dipun dawuhke anil mar'i la tas'al, nek kepingin sampean pengen neruh wong iku apik apa elek ya, sampean ora usah takon, "Hei Mas, sampean apik apa elek?" Ora usah takon ngono. Lek sampean pengen roh, kalau kita ingin tahu
seseorang niku apik napa mboten ya niki ya. Aku rong tahu kenal wong iki apik apa ora ya. Maka bagaimana cara kita mengetahuinya? Ora usah takon, "Hei Mas, sampeyan iki apik apa elek? Sampeyan iki jujur apa ora?" Ora usah takon ngoten, tapi bagaimana? Wasal an qarini. Ai ungdur ila qarini, sawangen mawon, sawangen karo kanca-kancane sing biasa dikancani sapa? Sing biasa dikancani sapa? Kalau kebiasaane dheweke kekancan karo wong apik, insyaallah dheweke apik. Nek dheweke kekancan karo wong sing sregep ngibadah, maka insyaallah dheweke ya sregep ngibadah. Nek dheweke kekancan karo wong sing jujur, maka dia juga akan jujur. Anil mar'i latas al wasal an qarinihi. Kenapa? Fa innal qarina bil muqarin yaqtati, karena teman kanca kuwi bakal manut akan mengikuti orang yang ditemani. Mula lek enek wong gelem kekancan karo wong soleh, maka insyaallah lama kelamaan orang itu akan jadi soleh. Kalau kita niki misale rodok ngelintuh ngaji, ya dos pundi supaya awake dhewe berhasil, bertemanlah dengan orang yang mempeng, kekancano karo wong mempeng. Pokok wong mempeng itu terus kekancano. Lama kelamaan watek kita niki mbrentek. Suwe-suwe awake dhewe seneng karo wong mempeng. Kita niku nek ngapalke Quran misale kok aras-arasen nggih. Bagaimana resepe ben mempeng? Awakmu terus awara karo wong sing sregep. Mangke nafsu kita niki lho bakal ketut ngoten lho. Ketut. Suwe-suwe dadi mempeng. Kalau kita kepingin pinter maca kitab, bagaimana? Kekancano karo wong sing pinter kitab. Mas yo awake dhewe sakniki mboten iso, tapi mangke lama kelamaan niku sifat kita niku lho, watek niku akan mengikuti. Itu karakter watek. Nggih, mula enten unen-unen Jawi sing dawuhke napa? Galangan kalah karo golongan. Terkadang enten tiyang niku saking keluarga sae. Keluargane apik, ahli ibadah, tekun ngoten. Tapi ndelalah tiyang niki wau koncone wong elek. Wong sing ndak seneng ibadah, bahkan sebaliknya seneng nglakoni maksiat. Kok dheweke kancani, meskipun ini dari keluarga orang baik iso mbrentek lho niku. Iso mbrentek dadi elek. Maka dari sini menunjukkan dos pundi pentinge kekancan karo wong sing apik. Pengaruh kanca niki luar biasa ngoten lho ya. Mula Allah taala ndawuhke dalam ayat niki, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, he wong-wong sing padha iman bertakwalah kepada Allah. Lakonono perintahe Allah, dono larangane, wa kunu ma'as-shadiqin. Perintah yang kedua napa? Wa kunu ma'as-shadiqin. Awara awakmu kabeh karo wong-wong sing jujur. Senajan awake mungkin ora patek jujur, kita belum jujur, tetapi kalau kita mau berkumpul, berteman dengan orang yang jujur, maka lama kelamaan sifat jujur itu akan berentek kepada kita semuanya. Mula perintah Allah, wa kunu ma'as-shadiqin. Jadi golek kanca sing apik, golek kanca sing jujur. Pun. Jadi niki perintah supados dalam setiap keadaan kita niki ken jujur. Mula fayam bagilil akil ayyataharra as-sidqa fi jami ahwalihi. Mula kedahipun wong sing duweni akal. Kita duweni akal mboten? Hendaknya kita yang punya akal, diparingi akal kalih Gusti Allah niku dos pundi? Ayyataharra as-sidqa fi jami ahwali. Hendaknya kita betul-betul
nggih, berusaha untuk selalu jujur fi jami'i ahwalihi, dalam segala keadaan, hatta fi halatin yudhannu anna sidqa fiha yadurru nafsa, meskipun artosipun kita niki kedah jujur meskipun dalam kondisi yang kita duga jujur itu membahayakan. Meskipun kita niki duwe praduga aku engko nek jujur aku engko bakal jeleput iki. Meskipun ada dugaan kalau saya jujur nanti malah jeleput, maka hendaknya tetap kita dalam keadaan jujur. Nggih, niku didhawuhne ngoten, hatta fi halatin yudhannu anna sidqa fiha yadurru nafsah. Yakino ora nek jujur niku mboten lek nyilakani, mboten, wong Gusti Allah pun dawuh ngoten kok. Allah wis dawuh ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'asyadiqin. Wong Kanjeng Nabi pun dawuh alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa innal birra yahdi ilal jannah. Lho wis mosok awake dhewe ndak percaya dawuh Allah taala, mosok awake dhewe ndak percaya dawuh Kanjeng Nabi. Memang terkadang sepintas enek wong niku duwe penyono ngoten niku krana dheke niku ndak patek yakin kalih Allah, ora patek yakin karo janjine Kanjeng Nabi. Akhirnya terkadang wong sing ngeten iki gampang ngapusi ketika melihat, wah iki aku nek jujur aku njeleput iki engko. Nggih, lek jujur iki aku bahaya iki. Lah akhirnya dheke bohong. Orang seperti ini berarti ora patek percaya kalih janjine Allah lan Rasuli. Akhirnya ketika dia menduga, wah aku engko nek ngapusi ini napa? Enek kemanfaatan. Akhirnya dheweke ngapusi. Ketahuilah orang seperti ini berarti ora patek yakin, ora patek percaya kalih janjine Allah lan Rasuli. Nek awake dhewe kita sebagai orang yang beriman, santri, ya sing belajar ilmu agama aja ngono. Gitu. Yakinlah selamat, bahagia, gitu. Kemuliaan itu Allah sing maringi. Yakino selamat dunia akhirat, selamat alam barzah, selamat neng siratal mustaqim, gitu. Oleh kemuliaan, keselamatan sampai neng surgane Allah, didohne saka balak musibah, itu Allah yang memberikan. Allah yang memberikan. Kalau kita betul-betul ngelakoni dawuh Allah taala termasuk jujur menika, Allah pasti akan menolong kita. Ngoten ya. Jadi kudune kita berusaha untuk berlaku jujur kalau wau. Dan jujur niki macam-macam. Ulama ndawuhke qala ba'duhum asidku anwa. Jujur niku enten beberapa bentuk. Yang pertama asidku fil qaul. Yang pertama jujur dalam perkataan, jujur dalam ucapan, omongane jujur, nggih, perkataane jujur. Kita belajar jujur dalam perkataan. Wa huwa ayyakuna qauluhu muwafiqan lil waqi'. Jujur dalam perkataan niku maksude pripun? Maksude apa sing diomongne itu sesuai dengan kenyataan. Nek muni A ya memang kenyataane A, muni B memang kenyataane B. Itu jujur dalam perkataan, ayyakuna qaulu muwafiqan lil waqi'. Kita kedahi belajar jujur ngoten niku. Kalau memang itu A ya sampaikan A, kalau B ya omongno B. Ngoten lho ya. Ini berarti kita latihan belajar jujur dalam perkataan. Sing nomor loro wasidku fil amal. Jujur di dalam perbuatan. Jujur dalam perbuatan.
wa huwa ayyajtahida fi ayyakuna amaluhu fi dzahir yadullu ala makana fi batinih. Jujur dalam perbuatan niku nopo? Piye maksude? Ayyajtahida fi ayyakuna amalu fi dzahir yadullu ala makana fi batinih. Jujur di dalam perbuatan itu artinya kita berusaha perbuatan zahir kita menunjukkan apa yang ada di dalam hati kita. Jadi kita berusaha apa yang kita tampakkan, amal perbuatan yang kita tampakkan ini sesuai dengan apa yang ada di dalam hati kita. Jadi kita berusaha. Jadi misalipun dos pundi, misale kita niku kita kalau kita senang kepada seseorang kita tampakkan. Kita ngetokne perbuatan seneng, gitu. Kita ngetokne perbuatan seneng berarti kita menampakkan perbuatan seneng itu kepada orang lain itu sesuai dengan apa yang ada dalam hati kita. Satu contoh, ada saudara kita dapat nikmat, sedulure awake dhewe oleh nikmat, nggih. Terus kita dianjurke untuk seneng. Kalau memang itu nikmat kita seneng, derek seneng sebab hadisnya Nabi Muhammad dasbundi man kana yu'minu billah wal yaumil akhir napa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi ma yuhibbu li nafsi. Tidak sempurna iman salah satu kalian yang tidak senang nikmat yang ada pada diri orang lain sebagaimana nikmat itu ada pada diri kita. Artinya tanda kesempurnaan iman itu apabila kita seneng nikmati wong liya sebagaimana kita seneng nikmat itu ada pada diri kita. Nek enek wong oleh nikmat, lek enek wong oleh nikmat, nggih. Misale lek santri wah enek wong pinter ranking, pinter ya ta. Maka kita melu seneng alhamdulillah. Lah, kita menampakkan seneng ngeten niki. Apa yang kita tampakkan dari perilaku zahir ini hendaknya sesuai dengan apa yang ada di dalam hati kita. Ojo sampai ngetokne seneng, ngetokne ucapan selamat tapi hati ini pegel, wah kurang ajar kae. Berarti kan ini kan padha karo wong niku napa? Apa yang ditampakkan rapodo karo sing neng ati niki jenenge masuk kategori tanda-tanda orang munafik. Kita ngoten belajar sidku fil amal niku jenenge jujur di dalam amal. Jadi misale malih nopo? Misale kita niki ngapunten ya enek wong seneng berbusana seperti orang mau ibadah. Enek berbusana mau seperti orang ibadah. Jadi piyambakipun gawe kelambi nek lanang gawe kelambi takwange terus gawe kopiah, terus kadang damel serban. Ini secara zahir kan dia orang baik toh. Maka hendaknya apa yang nampak niki dari perilaku zahir ini juga mencerminkan apa yang ada di dalam hatinya. Ojo sampai gawe busono ahli ibadah hanya mung tinggi penampilan tok. Jane atine ahli maksiat, ora tau ngibadah, salat ora tau, poso ora tau, gitu. Nggih. Lek teng masjid budal nang masjid mulih dhisik dhewe njupuk serandal sing apik dhewe. Tapi penampilannya misale lo ya. Lah itu berarti dos pundi? Orang ini tidak jujur di dalam perbuatan. Jadi jujur dalam perbuatan itu intine apa yang dilakukan oleh anggota zahir
itu yadullu ala makana fi batinih, sesuai dengan apa yang ada dalam batinnya, sesuai dengan apa yang ada dalam hatinya. Niki sing nomor kali. Sing nomor telu wasidku fin niat, jujur di dalam niat. Jujur di dalam niat iki maksudnya piye? Wa huwa ayyakuna amalu lillahi ta'ala. Jujur di dalam niat itu artinya semua amal ibadah, perbuatan baik yang ia lakukan niku niate mung krana golek ridhane Allah, mencari ridho Allah. Kuwi jenenge jujur di dalam niat. Dia awake dhewe ngaji, nyapa niatmu golek ridhane Allah. Sampean kok sregep salat, golek ridhane Allah. Sampean kok sregep zikir, ben ditresnani Allah, niate golek ridhane Allah. Berarti kalau kita dalam setiap amal perbuatan kita, dalam setiap ibadah kita kok niate lillah, berarti kita niki jujur di dalam niat. Ojo sampai ketoke kita niki nglakoni ibadah tapi tujuannya ora lillah, ben dipuji wong dan seterusnya. Jangan begitu. Tapi kita berbuat kebaikan, ngelakoni ibadah, belajar. Niat kita adalah untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wasidku fil wafa, jujur sing nomor 4, jujur di dalam menepati janji. Ka'ayyakula masalan, misale kita niki napa berkata begini, in rozaqani Allah malan tasaddaqtu bihi, nek umpama aku oleh rezeki, nek umpama Allah maringi rezeki aku, tenan aku arep sedekah. Nah, tenan akhirnya ndak lama kemudian dia dapat rizki. Maka jujurlah di dalam nepati janji kita. Senajan kuwi ora kok omongne karo wong-wong, iya toh. Tapi jujurlah kepada Allah. Kita janji kepada Allah. Misalnya ngono, enek wong dia berkata dengan pada dirinya sendiri, saestu nek lek Gusti Allah maringi rezeki ning aku bakal sedekah. Ngono ya. Tenan akhirnya Allah maringi rezeki tenan. Delalah usahane lancar. Akhirnya dheweke oleh rezeki ya wis, Mas yo ora enek sing ngekon, wis keluarkan sedekah untuknya. Itu sebagai tanda kejujuran di dalam janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lek ngono mengki barokah. Nek barokah akhirnya Allah maringi rezeki malih. Tapi nek awake dhewe ndak jujur dengan Allah taala, nggih. Janji tenan nek Gusti Allah maringi rezeki aku arep sedekah. Oleh rezeki tenan, akhirnya gayane lali. Allah ndak pernah lali loh. Akhirnya dhek ora gelem. Allah ora enek sing roh kok. Ya wis, dhek ora rumangsa nek Allah terus ngawasi dheweke. Akhirnya dheweke napa? Ndak sida sedekah. Suwe-suwe mangke berarti kita ndak jujur kepada Allah dalam janji menika. Ngeten niki mangke dampake dos pundi? Allah akan napa niku ngengel-ngengel di dalam rizki kita. Akhirnya rezekine ndak barokah. Ngoten lho. Mula jujur di dalam janji, terutama janji kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng sing nomor 5, asidku fi maqamatiddin, jujur di dalam derajat agami. Contohnya napa? Kasidki fil khauf war roja. Jadi kita niki kon jujur di dalam takut kita kepada siksaan Allah, warroja, dan harapan kita terhadap rahmat Allah, wazuhdi wal hubbi wat tawakkul 'ala Allah wa ghairiha. Artinya kita berusaha untuk jujur di dalam rasa takut kita kepada Allah, wedi tenan terhadap siksaane Allah. Akhirnya kita ndak wani nglakoni larangane Allah, ndak wani nerjang larangane Allah, ndak wani nglakoni maksiat. Kemudian jujur di dalam harapan kita akan rahmat Allah,
akhirnya kita sregep ngibadah. Kemudian jujur di dalam cinta kita kepada Allah. Cinta kita kepada Allah, tanda kejujuran cinta kita kepada Allah terus pundi ayyahtaro, kita lebih memilih dawuhe Allah daripada selain Allah. Kita lebih memilih melakukan perintah Allah daripada perintah yang lain, dan seterusnya. Wa tawakkul 'alallah, dan kita jujur di dalam tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahaka wahukiya an sultanil auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu annahu qol, dipun critakaken niki saking Sultanul Auliya, ratune para wali, sinten? Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Masya Allah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, lantaran sifat jujur beliau ketika beliau taksih alit. Syekh Abdul Qadir niku nalikane taksih alit, krana beliau dididik jujur, betul-betul melakukan kejujuran, Syekh Abdul Qadir niku dadi sebabe para perampok niku tobat. Ceritane pripun? Diceritakne wonten mriki ngeten. Syekh Abdul Qadir dawuh annahu qol banaitu amri min hina manasyatu ala sidqi. Syekh Abdul Qadir dawuh, kula niki membiasakan diri kawet alit jujur. Wadzalika, hal itu terjadi anni kharajtu min Makkah ila Baghdad atlubul ilm. Syekh Abdul Qadir nyeritakne kisahe, kula mbiyen niki ceritane Syekh Abdul Qadir, kula mbiyen niku nalikane medal saking Mekah. Syekh Abdul Qadir cerita, kula mbiyen nalikane isih alit, kula niki golek ngilmu, metu saka Mekah nuju ning Baghdad. Baghdad niku Irak. Jadi Syekh Abdul Qadir niku kawet nalikane alit, beliau menika saking Mekah. Terus beliau golek ngilmu ila Baghdad, nuju ning Baghdad, Irak. Tasih alit beliau. Akhirnya dos pundi fa'a toyatni ummi arba'ina dinaron. Syekh Abdul Qadir kalih ibuke niku disangoni 40 dinar. 40 dinar. Asta'inu biya alan nafaqah. 40 dinar niku ya disangoni 40 dinar tinggi sangu mondok. Syekh Abdul Qadir kawet alit mondok yoan. Padha karo sampean. Syekh Abdul Qadir cilikane mondok. Beliau keluar dari daerahnya Mekah menuju Baghdad. Syekh alit terus karo ibuke Syekh Abdul Qadir niku disangoni 40 dinar. Terus 40 dinar niku dos pundi? Karo ibuke Syekh Abdul Qadir didamelne sak kelambi tapi neng jero. Sak kelambi tapi teng jero. Dadi kok njaba ra ketok. Tapi teng jerone ngoten. Terus akhirnya ibu kula wa ahadatni ala sidqi. Ibu kula setelah memberikan sangu 40 dinar kala wau, ibu kula pesen dateng kula, janji teng kula supaya kula niki jujur dalam semua keadaan. Falamma wasolna ardo hamdan kharaja alaina jama'atun minal lusus fa akhadul qafilah famarra wahidun minhum wa qala li mama'ak. Kemudian setelah ibu niku pesen karo Syekh Abdul Qadir, "Hei Abdul Qadir, awakmu pesenku mung sitok Abdul Qadir, awakmu lek mondok jujuro. Awakmu kudu jujur, mbuh keadaanmu piye, awakmu jujuro." "Nggih, Bu," Syekh Abdul Qadir. Akhirnya Syekh Abdul Qadir berangkat bersama rombongan dari Mekah menuju pundi? Baghdad. Terus falamma wasolna ardo hamdan, ketika perjalanan niku sampai neng tanah Hamdan, ternyata
Syekh Abdul Qadir kalih rombongan niki wau dicegat perampok. Dicegat perampok sing jumlahe kathah. Fa akhadul qafilah, akhire perampok niki wau ngerampok rombongane Syekh Abdul Qadir. Famarra wahidun minhum, akhirnya salah satu dari perampok niku menghampiri Syekh Abdul Qadir. Nyedek neng Syekh Abdul Qadir sik cilik. Terus perampok niki ngomong Syekh Abdul Qadir ngeten. Wa qala lima heh cah cilik, apa gawanmu apa? Duwekmu apa? Jadi mergo Syekh Abdul Qadir tasih alit. Akhirnya perampok niki takon neng Syekh Abdul Qadir, "Heh cah cilik. Cah cilik. Duwekmu apa?" Kultu Syekh Abdul Qadir jawab, kelingan dawe ibuke, "Abdul Qadir, aku pesen neng awakmu sing penting jujur. Awakmu kudu jujur, mbuh keadaanmu kaya apa wae." Akhirnya Syekh Abdul Qadir jawab, "Kultu arbauna dinaron." Kula wau badhe mondok. Kula wau badhe golek ngilmu dari Mekah menuju Baghdad. Kula kalih ibu kula disangoni 40 dinar. Teng mriki nggone. Kalau Syekh Abdul Qadir dudoi teng sak jero mriki. Nggih. Jujur Syekh Abdul Qadir. Beliau ndak wedi, engko lek dirampas piye, ndak wedi. Pokok jujur, pesene ibuke jujur. Akhirnya Syekh Abdul Qadir jawab, "Kula disangoni ibu kula kangge golek ngilmu, kangge mondok 40 dinar." Nggih. Terus akhirnya perampok niki setelah krungu jawabane Syekh Abdul Qadir, malah dheweke dikira Syekh Abdul Qadir guyonan. Fadunna anni azharu bihi fatarokani. Perampok sing nakoni iki ngira nek Syekh Abdul Qadir guyon, akhirnya ditokne ngono ae. Cah cilik kok ngapusi, iki paling guyon iki. Mosok jujur nggawa dhuwit 40 dinar. Justru dengan kejujuran Syekh Abdul Qadir, perampok niki wau ngira lek Syekh Abdul Qadir guyon, akhirnya malah ditokne. Terus akhirnya faro'ani rajulun akhir, tapi akhirnya enten perampok sing nomor loro. Ketika melihat Syekh Abdul Qadir, perampok sing nomor loro ini genten nakoni. Takoke padha, faqala mamaak, "Heh bocah cilik, apa sing kok gawa?" Fa akhbartuhu bima ma'i. Akhirnya kula jawab ya kaya sing pertama, kula disangoni ibu kula 40 dinar kangge mondok ngono. Akhirnya dos pundi? Fa akhadhani ila kabirihim. Akhirnya perampok sing nomor loro ni nyekel Syekh Abdul Qadir digawa ning ngene pimpinane perampok. Akhirnya dos pundi? Fa sa'alani fa akhbartuhu. Terus pimpinane perampok niku genten takok, "Hei cah cilik, sing kok gawa apa?" "Kula wau ajeng mondok, ajeng golek ngilmu saka Mekah neng Baghdad. Kalih ibu kula digawani disangoni dhuwit 40 dinar teng sak jero mriki." Akhirnya pimpinane perampok penasaran, bocah cilik jane ngapusi apa ora to iki. Jajal akhirnya pimpinane perampok niki wau merintahne perampok anak buahe kon gledah ning awake enek dhuwit tenan apa mboten. Akhirnya didelok, ternyata enek duwite pira? 40 dinar. Pun. Setelah itu justru pimpinane perampok niki malah gemeter. Malah pimpinane perampok niki dengan kejujuran Syekh Abdul Qadir malah gemeter, lalu dia berkata, "Mahamalaka ala sidqi." "Hei bocah cilik, apa sing ndorong awakmu kok jujur men ki apa? Awakmu duwe dhuwit nduk disangoni ibumu 40 dinar nggih sangu mondok, awakmu omong apa eneke? Apa sing mendorong awakmu kok jujur ki apa?" Nggih. Akhirnya kultu. Akhirnya Syekh Abdul Qadir menjawab, ahadatni ummi ala sidqi. Kula bagaimanapun keadaan kula akan jujur. Saya akan jujur. Kenapa? Keranten ibu kula niku nek janji kula, Abdul Qadir awakmu jujura. Ngoten. Awakmu jujura. Fa akhafu an akhwana ahdaha. Kula ki wedi banget nek sampai khianat
kalih ibu kula. Ibu kula janji kula, "Hei Abdul Qadir, jujuro, nek sampai aku ndak jujur aku wedi banget khianat neng ibu kula." Masya Allah. Akhirnya dos pundi? Fa'akhadtu al-khasyah. Fa'akhadat al-khasyatu ra'isal lusus. Ternyata dengan jawaban Syekh Abdul Qadir niku napa? Pimpinane perampok niku gemeter, wedi malan. Fasoha, akhirnya bengok, pimpinane perampok niku bengok. Wa mazzaqa thiyabahu, akhirnya pimpinane perampok niku nyuwek-nyuwek kelambine dhewe. Nyuwek-nyuwek kelambine dhewe, terus dia berkata, waqala anta takhafu an takhuna ahda ummika. Wahai anak kecil, wahai bocah cilik, awakmu iso jujur kaya ngono mergo awakmu wedi napa? Wedi nyidrani utawa nglarakne atine ibumu sing wis janji ngono kuwi. Akhire awakmu jujur. Wa anna la akhafu an akhwana ahdallah, tapi awakmu sing cilik ngono ae dijanji ibumu jujur tenan, wedi arep ngingkari. Tapi aku sing sakmene tuweke iki pimpinane perampok. Kula niki aku iki sing sakmene tuweke iki lho, aku ora wedi blas karo janjine pangeranku. Akhire tsumma amara bi raddi ma akhadhuhu minal qafilah. Akhire semenjak ini aku tobat. Perampok nih pimpinane perampok. Akhirnya pimpinane perampok niki wau merintahne karo anak buahe supaya mbalekne kabeh barang bondo sing dirampas saka rombongan niki wau. Saka rombongan. Waqala, dan pimpinan perampok akhirnya berkata napa? Anata ibun lillah ala yadaik, wahai bocah cilik, wahai Abdul Qadir, sik cilik, Abdul Qadir sik cilik. Wahai bocah cilik, aku tobat kepada Allah. Aku tobat kepada Allah ala yadaik lantaran engkau. Aku tobat karo Allah Ta'ala lantaran engkau. Aku bakal mareni kejahatanku. Aku bakal mareni ngerampok lantaran awakmu. Lho, Abdul Qadir sik cilik ngono lho, iso dadi sebabe tobaté pimpinane perampok niki. Akhire faqala man ma'ah. Akhire perampok-perampok sing anak buahe niki mergo pimpinane wis tobat, bagaimana anak buahe? Anak buahe mengatakan, anta kabiruna fi qat'it thariq. Wahai pimpinan, sampeyan dadi pimpinan kami dalam merampok. Wa antal yaum kabiruna fit taubah, dan sekarang engkau akan menjadi pimpinan kami dalam taubat. Akhirnya fatabu jami'an bi barakatis sidqi. Akhirnya kewabeh perampok niki napa? Taubat lantaran kejujurane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu niki lho ya. Jadi Masya Allah, padahal Syekh Abdul Qadir sik cilik ya, sik cilik dipeseni karo ibuke Abdul Qadir, sing penting jujuro. Wis to yakino jujur iku akan menyelamatkanmu, akan memuliakan dirimu, karena jujur itu sifatnya Nabi. Jujur sifatnya Nabi, senajan ketoke napa niku akan membahayakan ora-ora. Awakmu jujur, awakmu ditresnani Allah, diparingi pitulung Allah, diparingi kemuliaan Allah. Akhirnya Syekh Abdul Qadir ngoten niku nggih, kawet alit barokah Syekh Abdul Qadir jujur, meskipun beliau taksih alit niku wis iso dadi sebabe perampok sedaya niki taubat di tangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi pitulung dateng kita, Allah nempelke sifat jujur wonten manah kita. Mila kita belajar dalam semua keadaan kita berusaha jujur nggih. Yakino jujur itu menyelamatkan kita. Jujur akan menjadikan hidup kita
barokah. Makaten Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina saujatina auladina. Allahumma rzuqna ilman nafi'a, amalan sholihan maqbula. Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih mata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur mata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.